utawa dijoke wis maju kudune sok malam Jumat kliwon dene malam Jumat kliwon ing sasi Desember iki mepet. Mepet untuk tahu kula dijoke supaya penyelenggaraan aturan administrasine peng-SPJ-ane surat pertanggungjawaban iki kudu ndang di serake. Kula dijoke nek mboten menapa-napa. Dalah kulolan mangke njing malam Jumat kliwon rekaman kok dipun tayangaken wonten ing YouTube Taman Budaya Jawa Tengah lan kok menawi di Purbaswara official channel kula badhe ngeling. Matur nuwun. Wakil mesti nonton. Tepuk tangan untuk penonton Bu Bakro. Wah, matur nuwun. Benar kok dumake sehat kabeh. Oke, rezeki kabeh. Luar biasa nih, unsur ini sungguh kuat-kuat aja. Nih munggah suara kafe. Mereka menjadikan pecinta-pecinta budaya, dengan lekso kejawen, dengan rumangsani duwe jati diri nih wong Jawa, dari jati diri nih wong Indonesia. Yang lebih ketara nek sing gelem rawuh rene iki saya yakin itu mesti orang-orang yang cinta terhadap bangsanya sendiri, cinta terhadap budayanya sendiri. Aku yakin, aku yakin wong sing ora tresno karo budayane mesti ora gelem tau teko rene. Ora gelem. Mesti acuh. Ning mboten napa-napa. Ora masalah. Sik iki jam piro? Aja semelang nek wayangan karo aku iki. Suwe yo kenek, sedelo yo kenek. Tumrape mayang loro lebih cepat lebih baik. Oh, tangan loh. Jane aku iki ora ngopo-ngopo, aku nek kaya aku mung kuat golek apa. Makane kaya iso golek kondang. Ben ben laris. Gue kula niki mau ngabdi dhateng masyarakat, ngabdi dhateng negara lewat Taman Budaya Jawa Tengah. Ngaturaken panuwun Bapak Pimpinan, Bapak Surat Ketua Surakno. Nah, wah MBD yo, nuwun banget lan kanca-kanca TBJT. Senajan panjenengan saiki armadane wong kari sithik mergo kesing pensiun, sami kan panjenengan kula. Nggih kula niku bisa to sithik, sithik, sithik. Ning boten patah semangat. Tetep anggen kula ngopeni masih kabudayane. Menawi kirang arep malih anggenipun mriksani wonten mriki kula ajak sareng-sareng benjing tanggal 16 Desember. 16 Desember malam itu lah itu menang rawuh wonten ing Universitas Gajah Mada. Wonten ing Ayu Jakarta. Monggo rombongan aja nonton YouTube ora marem. Nonton asline wae. Ngegrab. Enten mriko bidang mangke badhe priksa lakon Gajah Mada. Lakone ngopo patih Gajah Mada.